Request Benedetta tanpa pasif. Matamu tanpa pasif. Uteke iku lho, ngawur tenan iki. Benedetta tanpa pasif ya tunggale Benedetta tanpa basic attack. Ah ya wis lah, penting kowe iki wis follow. Tak turute wae request sanem sing apa ya? Mbok lah ora ngerti aku, lali. Sebagai experience sing baik hati ya, kowe kudu ngewangi junglerem. Oh, tengok nih. Lah, entuk aku anjing. Pekok iki Lancelote ra gelem retri uteke lho, matane iku lho pekok tenan iki Lancelote iki. Iki edit iki gayane iki siji vs loro. Matane iki lho pekok tenan iki, gantane iso lho, gayamu lho edit. Gayamu wet ke wopo lek iku. Ngawur tenan iki apa edite iki ngawur iki. Loh, ana sing sekarat iki. Weh, tak flickeri ulti skill loro Modiarno kowe tai. Infokan Warle, infokan. Ayo ganyang. Oh, tak tebeni. Tak pancingi kabeh skill-skille. Ben Yisun sini karek apa ngelas hit kabeh iki. Tapi kok wis bari ware iki. Alah, sia-sia pengorbananku iki koyoke. Walah, malah war beneran iki. Walah, pengorbananku iki sia-sia net ara iki. Double kill cuy Yisun sini. Wih, triple kill. Wih, triple kill. Anjay kelas king, triple kill. Wah. Walah, ngene iki timku roto, timmu sontok lord. Wah, wis ketok iki, ketok banget aku nak kalah iki, kelihatan banget kalau aku ini kalah iki. Wah, kok sok Indo amang, kok basa Indo mang aku tumben. Alah, ya wis ngene iki wis, aku wis pasrah, wis males aku. Wis males. Wis ora usah ken nyocot iki. Burung gagak, burung pipit. Defeat.